Katondur diri sang bapa akarana pandhapa puja wonten kuasanipun Gusti ingkang purba dumadi ingkang catur jagat lan saisinipun paribasan saklumahing bumi sakureping langit. Ing kono piranti sarat sarana tradisi Jawi ingkang winastan jandilan sanggar dung winasih kanthi pada kepuja ndedonga bepilih wonten balak saka wetan baliya wetan ana balak saka kulon baliya kulon ana balak saka lor baliya ngalor ana balak saka kidul baliya kidul yen mengkono asalmu saka watu baliya ning watu asalmu saka lemah baliya ning lemah asalmu saka kayu baliya nang kayu asalmu saka banyu baliya menyang banyu Om wilahing sekaring bawana saksi no ya. Sing sepira? Hah? Sepira? Sing sak kowe kuwi. Jarene Jarot nganggo terpal. Aja biasane nek nulis iki nganggo ules. Terpal. Ules iki apa? Ules. Nek aku nggo wadah taplak. Nggo wadah ula ules. Kok ules nggo wadah ula? Ulamu ki ula apa kok diwadah ules medeni? Mbak Nurli Mas Jarot. Tuan malih. Nika wonten ing padukuhan Ngalang-alang Sari. Nggih, ngaturaken kula nuwun sugeng dalu sedaya para pamirsa. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon. Ala
alhamdulillah menika saged marak sowan sajengandika saos panglipur mbok bilih sak mangke ngersake lelagon-lelagon ingkang gumyak napa pamundutan lagu mangke ngendikake mawon. Ngendikake mawon mangke ampun repot-repot. Ora sah. Wis ana tanggung jawab dhewe karo Mas Oki. Nah, kabeh wis diborong karo Iya, kanca-kanca Mas Oki. kidung Kidung kinasih. kinasih. Oke terus ndredeg malah pucet ya Mas. Aku iki yo dadak pola-pola. Kancamu berhasil loh. Mas sound system luar biasa Ya, sekali ini ya. dari Dirta. Namanya ini Faisal. Faisal Audio Sound System. Matur nuwun Orang sampun. nganggo L, orang nganggo L. Faisal. Nganggo Rapi L nak ora, di Kay? Bali makanya. Faisal. Pakai L enggak itu? Wih. Ora toh. Ya, lelagonipun menapa nderek wingking? Ya, nderek saking Ayo saya kanca-kanca ngaku ra sanggar. iso. Sing aku Walah. iso ngono. Gayamu sing sekirane ra iso. sing aku Mbok ra yo iso. iki nek sengit ki rasa ketara ngono lho. Kenapa sih? Wong mau kang sene nganggo lurik sembagi barang tekan kene nganggo biru dongkrak. Bongkar, Apa? Jarene bintang matamu. Ora sak bintang tamu kayak kene iki wis sabaku nek golek usal ning segara kono kae lho. Oh. Ini kan anunya ini orang-orangnya itu yang di kapal itu kepek-kepek kapal. Oh iya dugong ya. Lagunya apa Ya Mas? monggo kanca-kanca Derek. wingking diaturke lelagon saking sanggar Kidung Kinasih. Sanggar hidung biras, Faisal Audition System. ada jalan bisa. Luli Hasanah Nana. Semua bisa. Jangan kau menanyu.
sing tak mikir kok ora rumangsa. Sing tak mikir kok ora rumangsa. Sampun setunggal lagon sambel kemangi. Kok sambel kemangi? Apa iki mau? Stres. Oh, lah apa, Mbak? Kalau nyanyi ki kudu hafal judul. Ya apa? Katresnan sejati gitu. Udu ya. Apa bul? Podo dibayar ora tenanan. Lah, Sampai apa? gunung laras barang. Sentir lengopo terus sampun katur. Nggih. Mungkin mbok bilih ngersake lelagon gelek niki mau sampun sentir nggih, ocor apa mungkin to? dipinangkani. Gelek ki apa ta? Gelek itu kalau di sini itu ting. Oh alah. Sing nganggo geni kan. Iya. Aku ki nek gelek ki Beleh. Kok kok senengane nyemoni welo nur iki nur. Mas Oki iki Kowe wani ra aku. Hah? Kowe wani ra aku. Oh, lah jelas ora no. Kowe maju. Aku kiper. Alah, sengoro nur nek sing kiper kowe. Legul galgul bae. Bulan. Zeh, Masake Nurli. lah ngopo? Nganggo sandal jinjit to. Kacep. Cincet kabeh. Diangkat sak sikile ra iso dicopot. Nuh. Ngantek koweluk ini. Ya, kita tembakane apa piye Mas Jarot? Derek wingking Ingkang mawon. baken ngaturaken matur sembah nuwun daya panitia ingkang sampun nyengkuyung. Leres Mas Kabul wonten parkiran. Kula sak Sugeng kanca Makarya. saking Sanggar Kidung Kinasih ingkang sampun dipun aturaken wiwit wau pasugatanipun Jih. saestu kula ngaturaken matur Matur sembah sembah nuwun ingkang nuwun. tanpa upami Mas Jarot. Jih. Wah, jan sinomane ya tanggap-tanggap kok ya. Tanggap tenan kok, Bul. Ayo teko ya wis pokoknya pasugatan komplit ning Komplit jero. saking tanggape aku teko ke saka parkiran dituntun semlang kepoyo. Grunjal kelubul. Tak kira dikira cempe ya ditutup. Menengo nur timbang tak anu wilah. Ya, ki diadap. Lagunya apa? Lagunya derek. Ya. Ini belum ada pemundutan lagu nanti dikasih satu persatu. Nggih. Ingkang baken ngantos-atos penonton ingkang wonten sisih inggil kula suwun ngantos-atos amargi jenengan selak wonten mergi menika. Kowe pokoke wis aman loh Mas Jarot. Kok iso? Lho kuku wis do gocekan karo Personil selusin. Yo Mas Oki David. Os. Yo, oke kanan kiri. Oke, oke.
Jos. Ayo. Sanggar Kidung Kidasi Faisal Bro. Terima kasih Mas Dirta. Pabrik erong dibangun. Ing prasastinus Mantara Sajowo Joto papane satriya Sadodo kadiwut ing ludira Kilotra kusuma labu ing bangsa Kondur. Iya. Sego pecel lawo tempe duwe tranya kelepas saras duwe waru doyong ana pinggir kali
habis kan Nurli kondur.
Bos, weh, yo. Iya, sikile isih, sikile. Iya sikile isih loro kok. Bos, weh. Yo. Konter. Tuh, kasih jalan yuk. Cie kemen. Kalau yang jaluk tolong aku toh ya Pak. Gendrong. Barang nurli ora digendrong. Yo. Sanggar Kidung Kinasih yo.